keresengan LPL rental audio Gunter Tia Production Profesional Video Sotek dalam nih mas. Dek wau gandrung kali ini kau nopo kang mas. Kamu gandrung gue toh edoan. Wau nogo nopo. Aku mau nogo rojo kayak nogo gini. Aku mau mas nogo sari entok ra. Oke, iki gak nogo. Ulo, ulo luwuk. Anggi. Cendek nanti buntut. Katran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saran kali banana nyampur sari. Banana nyampur sari. Gih, pinduk. Madisepo. Pinduk bilang wekmu. No. Gih. Ngati-hati yang beriki poro sepuh bini sepuh kata hengkeng. Oh. Gegulang babakan kasenian. Gih. Oh. Gih, Pak Dine kula. Ikan pundi. Gih. Pak De Umplung. Oh ngaten. Wah. Lagi teko wis dada-dada kisbe. Mesti ngono abeli aku sangoni, Mas. Oh iya ora orang wayadat. Bendinane yo ngono lah iya to. Acaranipun napa Mas? Walimatul urus, Nak. Oh nggih. Kagem temanten kalih Mbak Risa, Mas Joko. Dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Cepet meteng. Paling ora 7 cukup anak ya mas. Program KB no 2 oh, anak cukup. Jangan banyak anak banyak rezeki mas. Contoh aku tau. Contohnya kwe. Bojoku telu anakku walu lho ya tau. Sing papat gak dindas. Musik no. Iya tau mas. Kwe kejani menungso apa guru ternak tau. Bojoknya teluman ke lho. Maksudku ki siji wis bar terus tambah siji nih. Berarti telu tau mas. Oh ngono. Anakku walu. Walu ya. Sing papat. Gak dendas. Ya usah senengmu malah beneran gak usah ngeraupi nak. Saran kalih banana dikaturan langgam. Diaturi sing mat-matan riyen nak, sing jumbo swasana dalu mangke. Adan. Ora ta? Eleng. Panggung ketoprak iki mbuk, Mas. Hah? Wah, koyo spimbret ya. Eh. Kowe iki tak jogo sih. Bojoku meteng. Oh, regel kok malah. Sabar nang ya Allah. Dene wae ki. Eh. Ku enak jebule. Kok malah mbok cocot iki to karepmu iki. Kono lho, kono. Aja-aja dikepokno, dicekli sing bako. Engko regel repot aku. Untuk unggahe patang sasi gek dadi yo. Lah. Mbok dohno arek prosese bareng to. Ara ronceng melati. Wah. Elok tenan, ora membo lho nek ndelok rupane gur koyo ngono suara. Lah kakek amono. Aku nek mbok Woi kok nganyak aku mas, kamu ki aku ki. Lah aku ki darah biru loh mas. Weh. Terima ambohnya dapuramu mas. Usik, kok so darah biru itu gisah apa? Aku ki putune sunan no. Wah, sunan apa dok? Sunandar. Sunandar. Aku ya anaknya wali. Oh, siapa? Waliyem. Aja ngono tuh mas. Di sunandar di? Gak menawahnya sunandar nakin. Lu senggak to, Cek? Sik to, Mas. Wong ngene ado mental kabeh aku malah wedi lho, Mas. Piyayi nek ngematke ya ngono kuwi no. Lho. Mbak kula tasih utang 1000 nggih. Utang apa kowe mau? Hah? Utang apa? Tuku ana deh. Walah utang SGM. Apa, Mas? Sontek ganjel. Apa? SGM singkatan apa? Otek ganjel. Ganjel. Aduh.
apa? Anu ganjel apa? M. Yo ora. Kok ngeyak kak tuaku iki lho kowe iku? Iya iya. Anane kowe tuku kuwi mergo kowe prei. Lho. Apa SGM apa? Sotek ganjel M. Lho iya nek ora kuwi ora tuku lho goblok apa kowe iki? Ya apik apik. Lho aku mbiyen tau mlebu TV kok le. Hah? TV ndi? Wah, Gombal TV. Global Mas, ora Gombal, global. Global kuwi internasional, wong kuwi gur desa kono. Tutukno ya Mas. Engko soalé selak bintang tamune metu. Oh, tanggapan larang ono. Kene gur 450. Kono 13 prapat arek. Piro? 13 prapat. Sak panggung sak son ning, sak deklit barang. Lah, guyubu kok guyub nek kok biasa. Dek. Nek guyu iki mbok bareng kancane Ade, Dek. Lho kancane bar kok lagi acak. Oh, guyune kari lho. Ngece, guyune ngece lho, Mas. Guyune kari gak sini. Ayo bajet kena. Ya gentenan tok Mas Amrek ngandani iki lho. Wah aku rek ngandani kuwi apa kok aku tekok kene kok. Metune piro aku ngono. Ayo. Papuntone pantes diku lei. Oper. Sampun ngaturaken bawanipun bacutke langgame nok. Nah. Nadyan aku bocah gunung. Jenenge woh kudu. Dudu. Iki jenenge woh kudu. Penemuan internasional nok sing nemokke aku. Iki kena nggo sekabeng masalah. Masa, diurusi nganggo kudu. Oh iya. Contone, upama kowe numpak bensin kentekan bensin, numpak motor kentekan bensin. Numpak bensin kok kentekan bensin tak tapuk sesan. Kowe upama numpak motor kentekan bensin, kowe iku kudu. Oh iki sadurunge numpak stang bunder gaene kentekan bensin ya. Berarti iki layak ganjel silet ora jebotos. Nek kowe numpak motor, kentekan
bensin kudu. Kudu apa? Kudu tukokno bensin. Kowe ngelen, iya toh? Kudu. Kudu mangan. Kudu nak, no. Penemuannya aku sing nemokke internasional. Kowe lara pengen mari, kudu diperiksakno. Kene Mas. Seumpamane aku ngamuk kudu jeglong nek entuk apa. Eh? Ini kan solusi ya Bu ya. Solusi. Ini solusi. Jadi ini aku sama mana kudu nesu karo kowe ngene iki. Ngamper wene kudu ngamper entuk apa kira. Ngesek. Ngosek. Kowe nek kowe kudu nesu. Lah nek aku kudu liyane iki? Kudu apa, Mas? Kudu kuwi lho. Oh gitu. Heeh. Iki tak pikir-pikir iki koyok nganu lho. Koyok yoga iki lho. Kowe tak ngerti saka adon kok buah kudu lak. Wih, alus ya. Alus. Bar tak codheki kok nang brungkil-brungkile. Alus. Aku kan ki mung ngeti-ngeti ki yo adoh. Saka adon ki mas aku sak durunge mung aku nggogot ing gang. Wih, ganteng ya, Ram. Bar tak cedhak. Kok kudu. Kok tak jebotosi. Tok do brungkil kabeh ra ini. Kuwi ora brungkil. Kebek mur. Kene, Mas. Tutup di. Apa kewira telinga Yuban nyampur sari banama Sri Goto Panglipur suka pari suka kunjuk pro tamu sinedan kemarin ngaturaken setunggal langgam Putri Gunung saringan Yahayu Sasa makare saringan LBL Rental Audio kapundut gambaripun saringan Yah Production Profesional Video Shooting. Bang namanya
fan-fan sing soko ya, Rembang. Nanti buat fan-fan nanti ya, saya turun dulu ya. Setelah dua lagu nanti saya nyanyi lagi, terima kasih ya. Buat foto-foto juga nanti ya Bu ya semuanya ya. Tidak ada Bu, mesake Bu, tidak ada Bu. Iki pisan. Fan-fan. Heeh. Ngapunten Bu. Iki. Oh, lagi fan, Dok. Nah, iki kudu, Dok. Nah, so nek digawe kudu nanggap banana. Ora kudu nikahan Bu, sunatan ya gelem pasar bedet ya iso. Lho, ganti unggah nggih saged. Lho, iki bose bar ganti unggah. Wah, banana laris. Suro-suro pendak tanggal 15, wah ganti unggah. Ayo Ben, nyengkake yuk. Teking suasono tak sisarkan banana nyampur sari. Jengkar saking suasono palenggan wonten diajeng Fitri banana nyampur sari.